wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten ing wulangan basa Jawi kelas 8E dinten menika saestu sae sanget. Kala wingi sampun nindaki wulangan pawarta ingkang sepisan dinten menika badhe nglajengaken sinau bab pawarta. Saderengipun kawiwitan monggo dipun pimpin ndedonga rumiyin. Sinten? Monggo. Urutanipun menawi wonten nggenipun Mbak Ana Dias presensi menika. Monggo. Monggo para kanca tangan ndedonga sesarengan. Ndedonga kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mbak Ana Dias sampun sae sanget anggenipun mimpin ndedonga. Nggih, para kanca sanesipun saged nuladani benjing saged mimpin donga lancar kados Mbak Ana Dias. Salajengipun dinten menika badhe nyinau bab pawarta basa Jawi. Ananging Ibu badhe presensi rumiyin wonten ing mriki sampun lebet tiyang 29 ateges tasih kirang nggih. Nggih, sampun dawuhi nyamektakaken buku potelot LKS samangke menawi wonten pitakenan saged dipun suwunaken pirsa. Sampun dipun samektakaken nah? Sampun? Sampun. Nggih, saestu sae sanget. Nah, menika badhe ngrembak bab pawarta, mangke para siswa menika mangertosi wosing pawarta menika kados pundi, lajeng saged nggayutaken kalian kawontenan sakmangke lajeng ndamel tanggapan. Katen nggih. Nggih, Mas Mbak sedaya, kala wingi sampun nyinau bab pawarta, kala wau sampun Ibu kentun media kangge nyinau bab pawarta saking YouTube ingkang sampun Ibu damel sampun dipun tingali sedaya dereng? Nggih, menawi sampun saestu sae sanget. Ajeng Mas Mbak sedaya, nggih sampun ketingal dereng Mas Mbak? Dewi menika sawijining informasi ingkang narik kawigaten. Nggih. Lajeng pawarta menika wigati sanget dipun wahyakaken dening tiyang kathah amargi minangka informasi palapuran saking satunggaling kedadosan. Lajeng pawarta menika wujudipun wonten kalih sinarat saha lisan. Lah awujud sinarat menika ariwarti saha kalawarti, lisan menika awujud pawarta ingkang kababar saking media TV, radio lan sapiturutipun. Lajeng saking pawarta menika saged dipun padosi bah kuning pawarta wonten 6. Kalau wingi sampun nggih. Nah, sakmenika badhe nika tuladanipun pawarta lisan. Monggo sami dipun mirengaken. Kula napa wau sinten ingkang badhe mangsuli? Mau membahas Satgas TMMG Ampingan datang pandemi impring ing masa pandemi. Leres napa mboten para siswa sedaya wau berita bab Satgas TMMD Ampingan dateng pandamel impun saking bab puning pawarta ingkang sampun dipun sinau kala wau saged dipun damel tanggapan. Lah kados mekaten tanggapanipun wonten titikanipun setunggal ada dasar kasunyatan, kaping kalih menika mawi bukti objektif ginakaken basa ingkang sae mboten ngremehaken dhateng siyang sanes, lajeng mestinipun narik kawigaten. Lah saking kala wau kinten-kinten tanggapanipun menapa nggih? Saking ndaran Ibu kala wau menapa wonten pitakenan? Tanggapan. Monggo sinten menika kula serat nggih. Mbak Farah. Nggih, tanggapan niku kepripun nggih, Bu? Cara ndamel tanggapan menika kados pundi? Nah, saya sangat pitakenanipun monggo para siswa wonten ingkang badhe mangsuli. Nggih, monggo. Putri Hasanah, Bu. Nggih, sinten? Setunggal Putri nyerat Hasanah, perangan ingkang wigati saking pawarta. Nomor kalih analisis bab kuning utawa isining Nggih. pawarta. Nomor 3 nemtokake ide tanggapan ingkang Nggih. aknal utawa anyar saha narik kawigaten. Nomor 4 ndamel pokok-pokok tanggapan awujud ukara. Nomor 5 nyusun tanggapan adhedhasar kasunyatan. Nomor 6 ngandharakaken tanggapan saking pawarta. Oh nggih, wonten 6. Wonten ingkang badhe nambahi malih. Wonten ingkang badhe nambahi malih. Sampun leres dereng nggih andharanipun Mbak Putri Hasanah kala wau? Sampun, Bu. Kados pundi Mbak Lia sampun leres?
saking LKPD kala wau Mas Mbak mangke lajeng nyemak pawarta Mbak sedaya sak sampunipun kala wau ningali video bab ngripta APD saking rumah sakit menika para siswa sak menika Ibu paringi gambar tulodo gambar saged sami dipun tingali. Halo? Nah, saged. Saged, Sip. Bu. Sip. Nah, wonten ing mriki gambar setunggal menika tiyang sami ngginakaken menapa? Baju? APD. Nggih, klambi APD, leres. Nggih, lajeng radi ribet nggih menika anggenipun ginakaken kedah rangkep-rangkep anggenipun sirah, batik. Nggih, Bu. Nah, dadosipun Iya, saking Bu. tigang gambar menika mangke para siswa saged nggayutaken kalian video kala wau mangke saged sami ndamel tanggapan kados pundi to kawontenan ndamel APD sakmenika lajeng gayut kalian kawontenan pandemi. Nggih, wangsul malih dhateng mriki mangke para siswa kula paringi wekdal 3 menit kangge ngrampungaken LKPD-nipun. Sampun sami siaga nggih? Nggih. Bu. Sip, saestu saya sangat sedaya aktif. Nggih, Bu. Nggih. Monggo sedaya sami mlebet mangke wonten ing classroom. Nggih, Mas Mbak sedaya gegandengan wekdal kangge nggarap LKPD sampun paripurna. Kalau mau Mas Mbak sedaya sampun sami nggarap nggih LKPD-nipun lembar kerja peserta didikipun. Halo? Sampun? Sampun nggih. Sampun sami nginten nggih. Nggih, sae sangat sip. Disiplin tepat waktu anggenipun garap tugas. Lah menawi mekaten kegandengan sampun paripurna anggenipun garap kala wau sampun Ibu pirsani Mas Mbak sedaya sae sanget anggenipun garap wonten indak-indakan katimbang kala wingi mangke saged Ibu koreksi sedang saking pepanggihan menika sinten ingkang badhe ndamel tututan kesimpulan sinten monggo. Kula, Bu. Oh nggih, monggo Mbak Lia. Tututan menika anu pawarta lan Iya. damel tanggapan. Oh nggih, nyinau bab pawarta saha ndamel tanggapan. Wonten kanca sanesipun ingkang badhe nambahi ndamel tututan. Sinten? Angsal lho sik mau pun matur nggih angsal menawi badhe ndamel tanggapan niku kedah pripun? Ngaten saged saged nambahi. Kula, Bu. Nggih. Monggo. Tututan menika cara damel tanggapan pawarta. Nggih, menika sinten nggih? Putri Hasanah, Bu. Oh nggih, Mbak Putri Hasanah saya sangat dadosipun tututan cara ndamel cara nanggapi pawarta. Nah, kalau sampun nyinau cara nanggapi pawarta kanthi sae nggih. Saderengipun dipun pungkasi, Ibu badhe paring pemot ingkang dereng ngintun tugas mangke tasih kula paring wekdal dugi mangke ingkang sampun ngintun tugas kanthi wekdalipun pas menika sampun pikantuk biji plus kangge tanggal jawab disiplin wekdalipun. Lajeng mangke Mas Mbak sedaya sak sampunipun ngrampungaken LKPD kangge minggu ngajeng menika tesih wonten nyinau malih bab pawarta nggih. Ndamel tanggapan malih lajeng Mas Mbak Ibu paring pemo tansah njagi kasarasan mangsa pandemi kados menika lajeng tansah greget anggenipun sinau. Monggo dipun pimpin ndedonga sinten ingkang badhe mimpin? Kula, Bu. Nggih, sinten nika? Aika, Bu. Monggo Mbak Aika. Monggo para kanca-kanca, sadurunge ulangan dipungkasi, kita dedonga sesarengan, dedonga kawiwitan. Nggih, sampun sae, sampun lancar ananging benjing menawi para siswa sedaya para siswa menika mimpin kita menika dipun gantos tembungipun kula lan panjenengan dipun pungkasi sugeng makarya sugeng sinau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.